Meh. Oh iki. Suara Mbah Tunil nomor 1. Bakal saka wesi. Lapisi emas lah kok tibake plastik. Plastik halus empuk. Nah, lagi iki menungso. Terus menungso kok takok, Mbah. Lah ora takoke piye, Pak? Walah, Lah piye anak sapa? anake Slamet. Endi? Slamet Nglurah. Mana mampir mahku? Oh. Mbok juga mikir iki nang warunge Mbah Tun. Angel iki. Makan jondoke. Alah ora mikir ndok, arep tampil. Awan ning ombe ora rasa kanduran anggoleki duit apa mubang omah isir anggon goleki ora krasa lek duit puji kok langit len maling oke Dan bisa. Oh, alah, buka. Buka iki. Nuwun. Nuwun. monggo Ya warungmu ngene benere ngene, Mbah. wis tak tulisi kamang to Lah ya aku ki lagi Mbah, Mbah. Ya wis nang iki ya. bubuk karo gulaku entek Lah mok isih nyuguh wong, sapa mangkae? Anak Slamet. iya to anak sampe lurah lah mbok mir mikir kowe iki budrak Gagal total. Duit abang yang ambil nih. April lu. Iya toh Mbah, baleni. Baleni toh, ten uli sing iya ket ndil